Werkudara, Janaka, ngerti yo, iki nata mantura Prabu Baladewa. Lali e. Lali dengkulmu ora. Wis dawa nenggala iki rasane kaya Prabu Baladewa. Ning ora eneng aku, ora apa-apa. Nek eneng aku pirang-pirangke. Nggih. Minggir terus malah nyunyuk. Iya, iya. Ya aku wis gawa ngene iki ora pandang bulu kanca apa kanca saudara. Ngalang-alangi nyunyuk pokoke. Wis maju. Ayo. Strayoli binatang September, Oktober, November, Desember. Menungsa rantanan. Nek wis ngene iki paling ketoke kurang srek iki. Lho, kurang srek piye? Kula tak dandan Baladewa ya. Ora sah. Ora sah. Men ketok wangun. Nggih? Lho, kowe nggo sandangan po? Kula niku nek nang dinding nggo koper. Kejaba buka sulapan, kula niku ya nggawa sandangan. Ya coba kaya apa? Nang ampun nesu lho. Ora. Mengko nek persis nesu. Oh, dapure. Bagus aku karo kowe kok persis-persis. Bane nggo nganggo sandangan. Mang delok kowe. Nek ora nganggo ndak ora wangun. Sepala Dewa Narpati tuwenane swara Kresna kalanggung tresnanira. Wah, kowe nganggo ember barang kudung yo. Ayo sasae wong. Gleleng kowe. Maju ngono. Awo, Suralada Jamrata manging padha ngono. Panos maning jajaran setan baune iblis lan menungsa jajaran. Panjal maning menungsa kepencingan iblis, iblis kepencingan menungsa. Werkudara Janaka wani karo pun Krangkang. Pun Kakang, maupun Kakang. Kalangkon tinjau ngaliat kena Kiai Alugara orangnya. Ayo, penonton wajah nih. Kita wajah ayo. Oh, datan kauso mancing telengi kedatun. Nono ganto kecapun aku semanten pelajaring Kelurahan Petruk Sumawana Kelurahan Bagong tahun-tahun negari Suno. Kacarian putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya Wisnu Pratinta wisanggeni maya Wisnu Pratinta sumene nek melu nek terus lancang ngono kae aku wegah rumangsamu anggepmu apa? Iki kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Ndara Werkudara lho, Gong. Ndara Werkudara iki sadar ora? Aku tok waneni Ndara Werkudara kuwi njero kowe iki embane kaya timun mungsuh duren, kowe timune Ndara Werkudara durene. Kok meso tok waneni? Aku percaya nek kowe iki wong kendele kliwat. Ning nganggo hitungan, nganggo ukuran. Terus maksudmu iki awak dhewe bakal modar. Aku tak takon karo kowe, wong urip iki sing dinteni apa? Hah? Wong urip iki dinteni apa? Dinteni mung antri modar, gedhong ana kuncen ana, nek pestine mati-mati. Ngono kok bingung. Ning matine awake dhewe saka Ndara Werkudara. Ora apa-apa. Wis ta. Nek pancen kowe wedi ngadepi Ndara Werkudara, kono mulih kono. Cah jirih. Aku sing ngadepi. Kowe arep ngadepi nganggo apa? Lah arep ngadepi nganggo apa? Nganggo uthik. Nganggo uthik dengkulmu kuwi. Aku omong tenanan iki. Aku ya omong tenanan. Ha iki lho terus nang kene iki lho. Kowe karo aku iso ora cocok ngene iki. Dikongkon bapak supaya mboyong Ndara Werkudara, bareng Ndara Werkudara nesu, tak waneni kowe wedi. Njok piye lek arek iso mboyong? Iki nek dinggo. Rameng dijreske tok. Lu anggape ndas kuwi pentolan korek ngono kuwi. Jreske dengkulmu ra. Kae, Ndara Werkudara nek tekan kene, Petruk Bagong wani karo aku widak, tidak modar. Kowe piye Kai?
Ngene wae wis. Iki mbangane kowe karo aku padu. Kowe mulih nek pancen kowe wedi mati, kowe mulya. Werkudara tandangane. Sudet kuku Pancanaka. Weh, aku nggawa dong bundel. Ku ya iso nggo nyudet. Nek ngemunana. Pancen setan lan omongan kowe iki marai mangkel tur ra kena digenahke kowe. Wis to santai wae. Sapa-sapa sing kira-kira mempanangi dhewe areng Bayandara Werkudara Janaka, rawe-rawe rantas malang-malang tak putung. Kurawa. Ah, nek kowe kecil. Wani karo Kurawa. Lho gaweamu. Lah kowe, aku sing abot-abot. Engko nek Kurawa maju kowe sing nandangi. Nek Werkudara Janaka sing maju, kowe ora sah melu-melu. Aku ya ora melu-melu. Setan. Wis arep mandang sapa? Mengko golek tukang. Golek tukang digulmu mlosot ora. Iki aku tenanan. Lah apa? Ngandel ora. Wah, bleduk mangampak-ampak. Ora pangling kae gong barisan Kurawa. Ah, gaweamu. Kowe sik maju mesti Kartomarma, Aswatama, Durmagati, Citraksa-Citraksi, Dursasana. Kecil. Petruk nang ditipapan anggere mungsuh Kurawa wis menang. Wis iso dititeni karo wong delok. Bengi iki mesti menang. Oke, tandangane. Nek sik maju Werkudara, kowe mlayu lapor aku. Ya. Ngono ya? Heeh. Wis aku ngaso sik ya. Ya. Iki lho diteno 1000. Nggo ngopo? Aku ngelah, Tru. Kula es teh. Es teh kulon kuwi. Ngono angkringan kuwi. Heeh. Karo ngetungi. Oh ya. Senengane ora. Hati-hati ya, Tru ya. Tuti lamun katututan lamun mangsa prawira diktaya Runanggana magawe gelarira wang-wang nah ati senggune karo Kartomarma botoh karo jagone. Heeh. Langsung takoni wae, Tru. Ya. Bekti kula Rekenopati, ya Petruk tak tampa. Rawuh mriki wigatosipun pancen sengaja aku ngetapake para sata Kurawa ki nen bujung kawan lakumu. Ngoyak kula. Iya. Wigatosipun kok ngoyak kula? Petruk ora sah dadak tak tedeng aling-alingi. Dina samengko pancen apa kang dadi gegayuwaning Begawan Dewa Buddha ana sambung rapete karo bapakmu. Lho. Sambung rapete kali bapak kula? Sang Begawan Dewa Buddha dina samengko bakal murungake Bratayuda Jaya binangun ngrukunake Pandhawa lan Kurawa. Mongko syarat sranane iki ora baen-baen. Dianggep ana wong loro ingkang tansah nglincipi carang papak, nglincipi singating Andaka. Siji Nata Ndarawati, loro bapakmu Semar. Mula dening Sang Begawan Dewa Buddha, bapakmu Semar karo Nata Ndarawati bakal disirnakake. Yen Nata Ndarawati lan Kakang Semar sirna, para Pandhawa lan Kurawa bakal manunggal tetunggalan dadi siji. Mula sadurunge bapakmu tekaning pati, anak-anake dhisik kudu tekaning pati, Petruk. Jaja muntap lir kinetap duka yayasinipe. Netra kocak ngundarandir. Oh. Piye iki jare jatahku? Meneng aku rada mangkel ya. Mangkel masalah. Mau muni apa mau? Bratayuda arep diwurungke. Heeh. Syarate Kurawa arep mateni bapak karo mateni Sinuwun Ndarawati. Weh lah pancen iblis tenan kok kowe iki.
Bagong kuwi patih. Ora urusan. Pati anak cangkem elek. Hah? Aku tak takon karo kowe ni. Tak takon Wangsulana. Iya. Sebabe apa wong arep gawe rukun kok dadak tumbale nyawa? Aku tak takon. Terus bapakku salah apa? Sinuwun Darawati salah apa? Hah? Nek Dewa Buddha niat arep nulungi Bratayuda rasa nguthek-uthek karo wong sing tentrem, rasa ngogreh-ogreh karo wong sing kepenak uripe. Kurawa ya ora pisan ora pindho. Mesti gawe sulaya, mesti gawe cintrakane wong sing uripe tentrem. Saiki ngene, kowe arep mateni Semar. Pateni. Ning Semar kuwi duwe anak, siji Gareng, loro Petruk, telu aku. Aku arep tok pateni sisan. Nek kowe iso mateni aku karo Petruk, sasat iso njara langit. Coba wae piye? Rasa nggo Kartomarma. Kartomarma mungsuh Petruk, kowe mungsuh aku. Uyui. Rang kok nguyui. Kebelet ya? Mangkel. Iki sing marai provokator geger ngendi-endi ya menungso siji iki, Tru. Nek ora diajar ora dikapokke tuman wae. Bagong, ora ura-urapan suaramu. Iki paman patih, iki patih wong nomor loro ning negara Ngastina. Wah, aku panjat pinang nomor 1. Ora tau tak pinange tak panjat kok. Ngeyel kowe. Ayo, nah dicoba. Kartomarma Bagong Petruk mateni kendharat tengane Kartomarma. Terus siap, Truk. Mundur, tandangane ora sampe melu. Atur sumbar kowe tapi malam. Cocok tumbak jebol dadamu waras.
bol diajamu pal. Ayo kamu. Hati-hati le gong ora nang nggon ora nang nggon Padang lho gong. Tumbake akeh banget. Yong. Iya. Wis kena, wis. Wis tak omongi ngayel. Padang ya Ora. Nganti iso ngeneng aku, bumi langit tanggep. Ana masalah apa to? Tumbak pirang-pirang kowe iki nek nganti jedul malah kena tumbak ngrekoso. Bajigur. Minggiro ngene lho. Nuntutke Ndara Janaka pirang-pirang taun kok anggrana tumbak ra iso endoe nek cara aku isih. Iya, ora. Iya. Waduh. Kedisian lah aku munggah. Der. Aku nyandang ngene iki ora ndek kekuatan, ora ndek aji-aji isin aku. Duwe aji-aji to. Wis meh setahun ra tak gunake aji-aji. To, wes omong ya. Delan. Bapak lunga tapa biung meteng tuwa tes dadi banyu. Panah. Tumbak aku wong suci. Ora luput ora kleru. Kowe ngenangi aku tumbak ampuh dari tumbak rongsoan. Dal kilon. Mulai. Ngono ku langsung. Ngesel-ngeselke awak. Piye mau, Gong? Bapak lunga tapa biung meteng tuwa? Tes dadi banyu. Ya. Tes. Bapak lunga tapa? Biung meteng tuwa? Tes. Tese tengah-tengah. Nek urung tes. Bapak lunga tapa biung meteng tuwa tes. Apalke sih ora digunakake terus. Bapak lunga tapa biung meteng tuwa tes dadi banyu. Gang. Aku wong apik. Ora tau tumindak elek. Ngenangi aku. Dadi tumbak rongsoan. Ayo balik. Wah, golehmu engkaki nendi to? Lemu entuk nendi kok gleleng men? Aku nena dosa. Sebabe aku iki bar nyolong ndok asin iki. Iya. Ngaku keneng tumbak kowe. Balekke to, ya minggir balekke padake ra iso numbak. Ndara Durmagati jajan kepada jodoh.
Kowe aja ajeli kowe ajel gede ya, Dre. Kowe ngaku kalah kalau Kulawa kepenak patimu rasa dadak diajal dari soto Kulawa. Rasaku kian gunung sing tanpa guna. Neng kene kowe apa aku sing menang? Bajigol kowe ora bocah aku Bendoro. Bendoro ya men ora ya men. Ayo kowe aku apa aku sing tekaning pati? Ketiba carane Jarwa Gati ora takon tinjo akhirat kowe jawa jeng Jarwa Gati. Nyo. Hai! Osial. Ujian. Bos. Model. Model tidak ada. Apa kamu? Tidak ada model. Oh. Ayo nggawa gaman. Oke. Glaji cengelmu di mana? Hop. Model we. Edan. Cetok. Iya. Sadar jepit. Yo di mana? Jangan baca campur tenan we. Ulangi lagi anak Semar. Semar apa anak apa kabeh. Ayo, aku isin lagu bareng katasi aku ki pengenan pati. Ngati kalah karo kowe nek calaken kita wong kira. Temandang ning matane dienggo. Mataku kacar. Kasar jenggolmu ora. Lho kok kowe, Tru? Kaya mau Durma Gati. Ha iki nang kene iki wong temandang ngawur iki nang ngene. Durma Gati mencrat liwati aku sing kok tendangi aku. Oh ya maaf. Ora ngerti mempeng banget. Agi antok-antok Agi ngimpi aku. Ngimpi apa? Aku menggoda semene, Mbak, ngono. Setan ora. Mesut dikandak-kandakke ora. Ayo. Bagong Petruk nek wis nesu ngene kanan ayo, aja ming kerubutan legane atiku. Jah kula man. Seprika-sepriki nek kon musuh pono kawan. Bathuke kok tatu. Kenging lenggol. Anu kenging pusaka tumbak. Lho semangat. Piye, Dur? Lemuk. Hah? Lemuk. Remuk ngopo? Cilaka nang. Wis. Apa ya? Latrak jarine wondok. Nyambut gawe ora apa-apa. Sone disetageni. Ulamen paitan lapian. Petruk kula ajal gak apa-apa, Man. Nane kula di ajalane Petruk kali Bagong kula semanggake. Wis nglekoso, Man. Sapa sing ngurung maju?
Swatama Citraksa Citraksi Durgempa sapa sing arep njajal mungsuh Panakawan Matak Citraksi kewan arep mungsuh Petruk nenek selo ha iki wis ora ana sing maju iki lagi selo oke nek nantang Petruk maju kene ketok awake Petruk ditantang susu Ramrata Jaya Merata Pepe Petruk Ndara Citraksi dasar kepara nyata kowe aja glelengi iso nganga aja kleru lho aja kleru iso ngalahke Kakartomarma terus Surtayu terus Dudurma Gati aja gleleng pacakmu gembos utuh lah apa gem niku lho gedhe sirahe gembelung sirahe ora kelakon mama malu dudu mama maem dudu wah aku ngewangi we malah mumet e Cit mama apa ora kelakon mama meninggal mati dening asu aku mama melihat butuh mama mengandung dereng mama lakon apa lali kok kan malah lali dhewe to ora sakokean Gunung Ndara Citraksi mang mriki nek ajeng musuh kula mang mriki lah Petruk wani tenan nek aku saya mangkel lah wong ing atase Panakawan ditantang kok saya wani iki nek aku saya mangkel PPO dudu Pepe Petruk kowe saya ngece kodret kowe derajate ngaceplek wong edan dudu wong loro saudon telu siji dudu telu saurupan tata titi bunyi hujan di atas gentong nyanyi ya kleru yen le mulang piye gurune kelakon mati tenan kowe ayo Cik ayo perang kok nggawa perabot rumah tangga teteng krombyang ya Petruk apa kok kowe ra basa karo aku sampean mrene butuh napa ngelaju utuh ngelabrak kowe nek pancen ajeng nantang kali kula awi rupak wani jembar wani sampeyan iso ngalahke Petruk kantong bolong bumi langit tangkep Babu, anggapmu aku biyen kalah karo kowe saiki dudurung karuan. Mergo Citraksi mentas meguru anyar. Wela ya. Kok kowe arep nyoba tanganku. Iki wis tak nggo ngantemi wong tangan tengen kukuruyuk kuburan. Tatangan kiwa rumah makan ya yo ngelih ini berarti
Kadang nata kok anggere krungu rumah makan kok yayo. Mamang teh dereng aku. Anggawi. Ayo. Rarah nganggo gamelan. Oh nggih. Wiyagane ben leren. Nggih. Aja endo. Gak aku aja endo. Wah kena. Tiba. Yo. Mati kowe. Iya. Abot. Ora usah diangkat. Glinding kowe. Waduh. Syarat kowe. Mati kowe. Waduh. Kapok. Areng ngantem aku malah ngantem boyoke dhewe. Kapok ora kowe gedengklangan. Becik. Asem. Wah. Boyok klumat. Piye, Cik? Wong perang niku nek ngangge kacamata riben. Heeh. Nini niku malah ngrekoso, Man. Sebabe Petro kula cekel sirahe cecek. cek ngono wae. Cecek. Kuku kula dokke sirahe, ajeng kula antem oleh kula ngulurke tangan memburi. Heeh. Kena sirahe Petruk. Mboten. Lah kena. Kena boboyok kula, Man. Sajake mlete. Apa kuwi? Ora bener niku lho. Mlengse. Lah. Mlengse. Ya ngalah ya. Mumet sirahku ngrasake Kurawa. Dur. Maju ora? Maju nggih genah kalane pripun meneh? Ana ora ketang sak ubengan rong ubengan. Nggih. Dan ora wong joget kok sikil duncal-uncalke joget bebas. Wong edan bebas. Wah, cah edan. Petruk nun. Manut tak bonto tawak krincung sikilmu. Weh, padake Petruk ning menungso ndek perasaan. Mang bonto mang krincung sikil kula. Nek Petruk ora iso ngopo-ngopo, nek Petruk iso ngopo-ngopo ngeten iki ampun sembarangan. Aja kok sampean klubutan sak Kurawa ora bakal tak tinggal unjan. Wah. Omonganmu sak penake dhewe. Wis iso ngalahke Dursasana. Sasati Sanjara langit. Wah, coba ta iki. Ya, ayo. Opa! Ayo. Banting, jiwit, banting, pengal.
mburi. Ayo mburi. Banteng teng. Jotos tos. Banteng nyebarake ora. Tutuk pukul aspal modar. Kok kapake, Gong? Tak sileke pukul besi sik nggo ngempukke aspal ae. Otna lara banget, Mbok. Ben nglekar ora. Kaya ngono perang kok ming banteng teng. Jotos tos. Banteng jotos jiwet kekep. Anda salah melayu. Modar. Aduh. Canda! Banteng ting. Jotos. Banteng jotos jiwet banteng. Obengkar. Matane. Lek to, lek dengkulmu mlacak. Arep ditulungi kok malah banteng ting. Mohon. Musuh Petro musuh Bagong malah kewirangan. Rekake pamer kekuatan malah isin lho. Ming mungsuh Petruk kok dersa kok kanthi mundur kene aku isin. Kula kok biasa. Isin tinggal merem ilang. Wis rasa isin-isinan. Gerang anak Mas Werkudara, anak Mas Arjuna kula nyemanggakaken menika kados pundi. Bapakku melayu-melayu Kurawa bubar ora karu-karuan. Ming nyekel Petruk karo Bagong Kurawa ora sembodo. Nggih ngaten menika kawontenanipun para sata Kurawa. Nggedabyah kokean cacah ngrebda tanpa guna. Nyatanipun namung nyepel Petruk kaliyan Bagong kemawon boten saged kasembadan mila kula semanggaaken. Dawuhipun Sang Begawan Dewa Buddha Petruk Bagong dipun perjaya nek Petruk Bagong tekaning pati Semar badhe pepes bayu kang tapis mejahi Semar angel mijet wae ngranti. Wah, Petruk Bagong aja mlayu. Dadi masalah kowe sing gawe masalah kowe. Urung kowe ya mlayu. Ndara Werkudara bengok swara. Petruk Bagong aja mlayu. Melumpat banter banget. Kowe karo aku nek ora mlayu wah modar tenan, Gong. Kono jaran maju. Ngono aku maju sing kiper sapa? Iki nek dijak omong senengane iso wae mleh-mehmu menggok lho. Wis piye iki? Mongko Ndara Janaka kae ketoke klemak-klemek. Kowe karo aku mlayu banter Ndara Janaka njupuk jemparing. Petruk mlayu sing banter malah saya cetha nggonku bakal nibake jemparing janggamu dadi lesan. Cul jemparing kowe karo aku mlayu cengele mak zlep. Cengelmu ya mak zlep. Ditutut ora? Ora. Mati gletak ning dalan ae.
Medeni, Tru. Mulane sok nek ora sok sembrono. Nek karo Ndara ora sok wani. Saiki kahanane kaya ngene. Iki nek kowe karo aku ora mlayu, wadul karo bapak. Ora rampung-rampung lakone. Yo, gak wis digelak lakone mlayu. Yo kok yo, Pak Ketiwasan, Pak. Ketiwa. Gong. Hah? Wis pamit bojomu lho. Wis mau ning pamitku ya kondur. Iki ketoke awake dhewe ora pulang, Tru. Ndara Baladewa. Heeh. Cilaka iki. Dene ketemu sing jaga Ngastina, Ndana ketemu Ndara Werkudara. Ki ngombe, Tru. Ngopo kowe mlayu-mlayu? Dipun bujung Ndara Werkudara. Sebabe. Kula wantun kali Ndara Werkudara kula ken manungsa lantaran Petruk kantong bol. Nenggolon jasmu kowe. Tak lali. Aku wedi tenan. Kene iki gembrobos malah bengong-bengong. Ketoke rencana ngono kuwi kok. Rencana dengkul mlocot kok ora. Nek wong wedi ora dibeda. Lho tenan. Ya diwangsuli wae. Petro. Muni ya. Mumpung arep mati matamu kira. Wonten dawuh. Ngopo mlayu? Nun, ngopo mlayu-mlayu? Nek rembugan ki ra nganggo non. Nek kowe muni non ki Ndara Baladewa saya sero. Ngopo mlayu-mlayu? Non, ngopo mlayu-mlayu? Langsung krungu wae. Lah wong ora cethuk langsung krungu. Nek ora krungu kono saya sero. Petuk kan rombolo tak takoni kowe wangsulan ngopo mlayu-mlayu? Nun, Ngopo mlayu? Jane ora nganggo non. Aku ki tratapan. Nyok kowe sing arepnya gaul. Oh, payah ora senengane. Bagong, Nggih, sing ganti Petro. nggih pun kesel. Kula cadangan. Ora sembrono lho, Gong. Ora sembrono iki nek nesu nenggala metu. Metu karepe dhewe. Ngopo mlayu-mlayu? Anu enten masalah. Perkara apa? Anu nomor niku Onanu piye? kowe iki mau ngelekke onanu. Saiki anu dhewe. Heeh, angel. Gek omong. Nganu napa kula teng negara Ngastina diutus kalih napa sinten niku? Raden Gunawan Wibisana. Wastra melu kabeh. Kongkon karo Semar. Kongkon karo Semar. Napa dikongkon karo Semar merga Semar niku kerawuhan sing tunggu pring petung. Ndara Kresna. Ndara Kresna niku ngendika nek Werkudara kare Janaka teng negara Ngastina suwita kalih begawan sapa terus? Dewa Buddha. Lah kula kalih Petruk dikongkon teng pojok beteng. Ngastina supados kula niku didhawuhi supaya napa niku mboyong Dewi Sri. Ngopo mboyong Dewi Sri ngopo? Tru, aku ki bingung. Mulane nek wong kok sok ngece karo wong bingunge omongane anget to. Heeh. Mboyong kalih sinten niku Werkudara kalih Janaka amarga Bapak Semar niku mboten setuju nek napa niku pelungguh niku didol niku mboten setuju. Angel wadake. Sik, ditata napase. Ayo, nyerot tambegan sing jero. Ditokke liwat cangkem. Nyerot meneh. Nek atine wis tentrem, atine wis anteng lagi omong. Wis anteng. Ampun. Wis ge omong. Kowe dikongkon bapakmu ning Kestina kon boyong Werkudara karo Janaka. kon nggawa bali neng Atmasuri. Iki ade mati mergo cangkemmu lho kok. Kleru. Nggawa bali teng
Ngendi to? Ngamarta. Merga Dewa Buddha niku ajeng murungke festival layang-layang. Merga anu namane merga Dewa Buddha niku ajeng murungke Bratayuda Jayapinangun. Lah kula ora setuju. Bareng kula ora setuju, kula paduane Ndara Werkudara. Terus kula wani kali Ndara Werkudara. Terus kula Kudara kali kula gelut rame banget. Rame sidane menang pundi kula ora ngerti merga nama niku. Terus Ndara Werkudara melajar pesen Grab. Nama niku jenenge Ndara Werkudara terus bareng ngonten terus kula medal Jawi ta. Medal Jawi terus mungsuh Kurawa sing perang Petruk kalah Werkudara ngoyak kula kalih Petruk terus kula melayu mriki niki ketemu sampean terus kula omong lek kula omong klera-kleru ning bareng dicekeli rong kula terus bener kabeh ceritane ngono nggih kowe doyak Werkudara arep dikapake arep dikon dadi manten Truk, akekmu gede, nyelatak wong. Arep dikapake, ajeng dipateni. Kula wis matur karo Ndara Werkudara, mboten sah dipateni mengke delok engkas mati wong lengane wis entek. Werkudara kok dadi arep mentolo karo kowe iki? Ketemu pirang perkara? Mboten ngerti, mboten ketemu kok ditung. Lah iya lah kok dadi Werkudara karo Janaka mentolo arep mateni karo kowe. Malah luwe arep mateni karo Kakang Semar. Yai Kresna kok arep dipateni. Lah kok jebule kewalik nalare si Werkudara karo si Janaka. Wah, dalah yen pancen Werkudara mentolo tenan karo kowe karo Petruk. Aku ora nililake. Baladewa ora lila. Baladewa bakal mlabuhi karo kowe. Nan. Keserane. Salone geber. Salone geber Ndara Baladewa ora setuju nek Ndara Werkudara arep mateni awak dhewe terus awak dhewe arep diwangi. Nggih monggo ning sing enteng-enteng mawon. Kowe arep tak wangi. Carane kowe maju meneh. Aja wedi karo Werkudara karo Janaka. Ana maju meneh mati tenan, Om. Om dengkulmu kuwi anu sinuwun. Mati tenan. Anrika gagah pideksa godhek wak simbar jaja. Kula mung cilik hidak sudukku pancana modar. Kowe tak paring ngambil pusakaku. Napa? Kyai Alugoro. Kesung jumengklo. Kudu alu nggo pundasmu ki piye? Gong. Iki aku iki deg-degan lho, santai wae. Tenang wae nek nang ngene iki ndak ora fresh pikirane. Mayang pisan dipeng-pengke, Truk. Iya. Sesuk wis ora ning jaba e. Ha iya. Nang jero bahaya e. Nek dites, nah wis. Kowe tak paring ngambil Kyai Nenggala. Terus maju. Werkudara Janaka weruh Kyai Nenggala ora mundur. Aja ditang Baladewa. Sri Baladewa Narpati Twinareswara Kresna kalangkung tresnanira marang Dyabanon Cinawi. Jare Alugoro kok linggis dengkulmu mlocot. Ha iki sing ana sepete iki bar nggo nyelumbat ya. Menangi iki lho, Tru. Nek kena iki aku mati lho. Wis kono gawanen. Nggih. Eling-eling nggawa pusaka iki nyembah ping 3. Oh. Disembah. Le nyekel tangan tengen sik aja tangan kiwa, mergo tangan kiwa iki tangan reget. Ya. Tangan tengen sing endi? Ngawur. Kuwi kiwa. Aku kelinane sing iki. Sing iki nyekel ciduk. Jenes gong ora. Kawyuk-kawyuk. Ngampel. Yo maju. Asrana jawra tembanging Pandhawa. Werkudara, Janaka, ngerti yo? Iki nata mantura Prabu Baladewa. Lali e.
Lali dengkulmu ora. Wis dawa nenggala iki rasane kaya Prabu Baladewa. Ning ora eneng aku, ora apa-apa. Nek eneng aku pirang-pirangke. Nggih. Minggir terus malah nyunyuk. Ya, ya. Ya aku wis gawa ngene iki ora pandang bulu kanca apa kanca saudara. Ngalang-alangi nyunyuk pokoke. Wis maju. Ayo. Strayoli binatang September, Oktober, November, Desember. Menu caratanan. Nek wis ngene iki. Kan ketoke kurang srek iki. Lho, kurang srek piye? Kula tak dandan Baladewa ya. Ora sah. Ora sah. Men ketok wangun. Nggih? Lho, kowe nggo sandangan po? Kula niku nek nang ndi nggo koper. Kejaba buka sulapan, kula niku ya nggawa sandangan. Ya coba kaya apa? Nang ampun nesu lho. Ora. Mengko nek persis nesu, Waduh apure. Bagus aku karo kok persis-persis. bane nggo nganggo sandangan. Mang delokke. Nek ora nganggo ndak ora wangun. Sepala dewa Narpati tuwenane swara Kresna kalangkung tresnanira. Wah, kowe nganggo ember barang kudung ngono. Ayo sasae wong. Gleleng kowe. Maju ngono. Awo, Suralata Jawrata panging padha ngono. Panos maning jajalan seketan bangun iblis lan menungso jajalan. Panjal maning menungso kebencian iblis, iblis kebencian menungso. Werkudara Janaka wani karo pun Krangkang. Pun Kakang, maupun Kakang. Kalau tinjau ngaliat kena Kiai Alugoro ora sih. Ayo, penonton wajib nih. Ayo wajib ayo. Binatang ditagih kowe iki ora nyaur-nyaur. Menungso antaran maring jajanan janjine rong sasi lunas kok nganti tekan sing rong rampung karo kowe piye? Ayo. Lah nomor manukane nang kopong conto mantra ora mulo iki. Noto mantra ora mulo iki. Warga tadi iki. Iya iki. Iki Kiai Alugoro. Iki Kiai Alugoro. Tamake Gunung Juruk Segara iso asan. Tamake ketel entek segane. Bapak piye? Kowe aja ngina lho. Dapure Bagong. Bagong dengkulmu mlajar. Nata mandura Prabu Baladewa bojone Erawati. Padahal kowe iki kowe. Wah, iso nggawa Alugoro tenanan. Lho, padake pring pethoke saiki pirang-pirang kok. Apa meneh ming Alugoro? Ayo, klangkon mati tenang aku. Tinjau ngakiran nyawamu. Ngopo? Anu teman cepet jeron. Terus? Ora iso njabut. Niki lho. Tanggo nusuk Werkudara. Endo majleb. Jero banget. Mulai sesuk meneh iku rasa sok aneh-aneh. Kono ganti Bagong kono. Anu karang mingklik-mingklik ndase. Apa mekutane iki mingklik-mingklik. Anu ora padhak edan iki nyangkut watu. Iki pusakaku dhewe ora. Ampel. Yo. Kok njuk cremut lan jilih. Ala karo kancahe dhewe kok. Kaya karo sapa? Ayo, janakane ora ngetol kan ayo. Bagong ora panglingi kaya pusaka Alugoro kagunganing Koko Prabu. Nggih. Kotok gawa. Mau ketoke keri teng warung. Kene tak jaluk. Enggak. Kene tak gawane. Enggak, nyonya tampanono nya. Wong edan meneh kok dinyunyukke. Wes sing nyunyukke sapa? Ora niku pasrah kok enggak.
Ngajeng mang beto mangkundurke Prabu Baladewa mangkundurke mboten apa-apa. Nggih, mang tampani. Nggih. Nek kena mbebayani Ora apa. Mboten apa-apa. Yen ngono cetha lamun kowe Prabu Manduraga ngayomi marang kowe. Nek kiraku ngoten wong Bagong ora salah. Yen pancen kowe wani tegelan namake kelawan Bendara Mayutamakna. Sampeyan mentala mateni kula kok kula ora mentala mateni sampeyan iki nggo abrak apa sampeyan? Yo. Ndara Werkudara Ndara Janaka pun mlajar. Yo. Sembah nuwun. Yo. Kene balekke. Nggih. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Yo, tiba padha-padha. Iki piye iki? Lho, ana engko. Lah ya kene. Ngono nang balekke ya Ora sembrono lho, Gong. kowe ora edan ya? Iki lho, iso kene tak iki pucuke madhep rene pucuk. Ayo yo. Kene cetheke dhewe ya wedi. Aku ya ngono kuwi mbuh. Nggih, Diwale. Nah, ngono ora. Iki tak cocok tenan lho. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Yo. Ini karo Bendara kok le gojek tenanan. Ora apa-apa mempererat antara Kyai Luhur karo rakyat jelata seperti itu. Ah iya. Paham? Wis, malah yen perlu saiki ngene. Gandeng kowe dikongkon karo bapakmu, mbok menawa bapakmu nunggal karep karo aku. Tegesipun, aku pancen uga ora percaya karo Begawan Dewa Budha Petruk. Malah sak temene aku bakal budal marang negara Ndorowati. Nanging jebul sakwise aku nampa aturmu yen ton Yai Prabu Kresna sawetara sowan ana ing Karakadempel. Tak kira lampun Ndorowati uga suwung. Nggih. Lah terus dina samangkayuh sowan ngersaning bapakmu perkara iki tak wadul karo bapakmu supaya bapakmu iso gawe pangreka daya nyingkirke pendhita ingkang mampapun Kresna. Oh nggih, ngestaken monggo kula dherekaken. Monggo kula dherekaken. Ayo Bagong karo Petruk bareng karo aku. Monggo Gus kula dherekaken. Kang kinare wangsit pindha kombang ngajaping matu sarining tawang susuh angin ngendi nggone oh Raden Janaka piye penemban sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra Tadah Wadana nadyan dina kanan kula mboten badhe selak nyatanipun wonten ingkang mbelani dhateng Panakawan Petruk menapa dene Bagong. Lho, sapa sing wani mbelani kalan Petruk lan Bagong? Ketingalipun Koko Prabu Mandura ingkang kogel kagelan manahipun. Satemah bebantu dhateng Petruk kelawan Bagong. Sabanjure ngliga Kyai Alugoro. Wekasan kula kalian Kakang Mas Jodipati kepelajar. Oh lah dalah. Dadak mindho gawe Janaka ya wis
Yen to pancen kaya mengkono pancen dadi kewajibanku ayo kowe tut wuntat tindak ing Bapa Begawan Dewa Buddha tindak dhateng budi ora usah takon watone kowe manut karo laku jantrahku Janaka